Cek cek. Oh niki Cineman. Cineman. Oke. Cineman apa? Nyobi ular kambang ya. Ular kambang mau klambi lurik manut. Slendro songo mawon. Oh, Slendro songo cari songo. Oh, ular kambang. Ah, coba kaya ngapa. Nah, rasane wong lor wanglu. Ayo. Nah. Do mirengno aja do ngawur. Ular kambang sak titae royong nyambut gawe rokan sane jari daning kalopo kinclong sing kinclong kuwayane murah biar mencorong katon cahyane gones rabuta kae rabuta kae butuh gantram dine oh iya kae butuh gantram hatine harapati ayo nanging ayo tumrap wanita sejati Sip ya nak, iya Mbak Sinti ngono kuwi ya. Derek belajar nggih Pak. Sip pokoke apik. Belajar ya belajar karo pengendange sip tenan. Iya, Mas Adit nih kok toh. Adit. Apa? Rusak. Apa kuwi? Rusak ora. Mang gue cek apaan? Iya. Iya. Nanano kawan saya satu Sa
sawetara Oh, bibit Waranggana niki nggih. Ngapunten niki Radikaku, saya mboten ngetokke ular kambang niki, Pak. Oh, iya iya.